Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur segeng sugeng pepanggihan malih kalian kula Giono, enten sefi kalian Dian, sehat ya? Okay. Alhamdulillah sehat ya. Sawe kak tanggapan. Alhamdulillah, so, Alhamdulillah ayuh. sehat. Yuk ketok oke. Ah ah yuk. Tiga pelanggone. Pelanggone sing lama terusa. Kelambini yo anyar. Anyar ya. Alhamdulillah. Wong ya tetap tapi ya. Ayuh. Alhamdulillah siap sehat. Wis siap siap. Oh ada informasi nanggone wong wong. Ojo lali. Program spesial dari pemerintah Kabupaten Jombang. Mm -hmm. Sing digagas, sing dihandle, barek dinas komunikasi informatika Kabupaten Jombang. Opo mana nek gak program warung, warung pojok Pojo, kebon, kebon rojo, rojo. nah hmm. di iki awal edw kata informasi yang penting sangat iya sing lagi iki ya lagi hangat hangat mm -mm, ya. betul yeah. ya opo ya. Nah, mana mari ke rioyo idul adha rioyo ya. besar kerungu kan pmk oh iyo, iya apa sih penyakit mulut dan kuku pada ternak nah anterna. Anterna. betul I sekali kan yo was was ya mm -mm, iya Kabar ngene mm -hmm. Terus awake dhewe iki konsumsi daging iki piye? Nah, ono wabang ini. A -a. Gini -gini. A -a. Tapi biasa tuh ku daging tau aja. Jarang, so. jarang, jarang. Jarang. <laughs> anu setahun pisan. <laughs> iya makanya Makanya <laughs> apa dia pengen ngerti? Ya opo sih kira-kira upaya pemerintah Kabupaten Jombang dalam menangani penyakit mulut dan kuku pada hewan ternak di Kabupaten Jombang. Enggak sing tekomper ini. Ayo dikutu siap-siap kopi ini ya. Sing tekom ah, hmm? hmm. so, so, yeah. ini tekok dinas peternakan oh, ono. Dinas peternakan. Maring uno tekok dinas kesehatan Jombang yuk ono. Kesehatan. Terus maringunu dinas perdagangan perindustrian Jombang yuk ono. Wah, berlengkap oh, ya, ya. Kamu ini kan, spesial Iya, makanya mm -hmm. kan sampean kabeh ojo dipindah disik channel TV sampean, tetap nang kunuai, ya, engko awake dhewe informasi mm -hmm. ya opo sih kira-kira langkah-langkah sing dilakukan pemerintah Kabupaten Jombang dalam menanggulangi PMK di Kabupaten Jombang khususnya ide-ide Rio yang besar ini iki ya. Okay. Tapi mm -hmm. ojo lali, dike hiburan disik, kanggo sing delok saiki ya. Ayo bareng-bareng kita persembahkan untuk anda semuanya sebuah penampilan yang sangat luar biasa. Yeah. Konconya okay. apa Angsura ya? Oke. Angsurane, angsurane, <lihat> Broto and Friends. <sum> Golek <im> cano retinggo kupat. Oleh loro nang pratatan. Ayo dulur padha semangat. Teko nangka minfo nambah wawasan. <tik> Alhamdulillah, robila tapi iki nek ngombe kopi, rasane koyo pecah ndasku. Tapi nek kekehan ngombe kopi, awakku lemes. Wah, wah, lha iki, iki duwe Dewek sitok utawa warga sing piih-piih-piih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. <tik> RT aku <tik> suwi gak peto RT. Macakmu ora mentokin. Wah, iki dina bungah tiku. Mangkane no sampean tak goleki. Eh, apa? Iki ngene kafe lho. Loh, loh banuk ndi-ndi? Iki dina sampean mundut tak bayari? Iki aku keadaan kempes. Wah, <laughs> khawatir, aku hati nomor dua. Temenan. Wah, aku lihat nomor dua eling konco. Apa eh? RT? Sing cerdas kok sampai Ayo anu. lu gue dice. Oh, lu gonti. Ayo kuna, lu. Iki kafe. Iki kafe. Waduh lagi, iki, ya, Lu gue aku tuh bayar kin. Lu kok bayar? Tak tebas warungnya. Eh, eh, eh temenan lah. Lu aku. hati nomor dua tak iya, iya. apa? Aku ki ngomong apa? Biasane lho, biasane. Ah. Nek enek wong blater, enek wong ngekei dhewe, enek wong ngejak nang parung, mesti ono pampre. Lho, wong jombang ngono wis apa anake? Blak kotak. Ya mesti ae to RT. Piye yeah, no. ana? <laughs> Blak kotak nek isi selaan. Maksude iki terbuka, eh terbuka. Heeh. Mm -mm. Ono pamre apa? Lah. So, awakmu jenge nampa dhuwit, ati nampa dhuwit. Berarti awakmu oleh togel. Pung jomang kak togel. Eh kak enek togel? Gak unok iya? Aku ah, iki ati nombor duit goro-goro... Pedet. Pedet sapi ku ini. Pedet mulara ika? Wes di gowa mek, karo belantik? Belantik wes. Iki dinau penduwi ane ngono lo. Iking ku semayanan diwita nuk guna kini. Dompet tak gowa kari ngiseni to. Belantik siapa welo? Loh? Belantik si yang terkenal. Siapa? Siapa mana leka? Like? Broto. Hehe. <laughs> He? Ha, broto. Broto? Broto. <laughs> <laughs> Aduh, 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 kin, kin, apa kamu tidak mengerti? He, bocah saya terkenal, bocah saya kondang, ulat saya tidak akan keluar. kondang terkenal ulat, iya sampai orang tua ini, lelaki ini, dulu saja bocah saya tidak akan keluar. Loh, apa, tidak penyakit atau apa? Bie? Penyakit, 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 tidak akan keluar. Saking ulat bocah, tidak akan Si iki ini. Siapa, wala? terus, iki kurban nih pedetku ini, wala. <laughs> Ojo kuatir. Dia ini e biasanya ngombe kopi. Ojo kuatir, iya apa? Dua ini tangguh semester ini anakku ada, no, RT ini apa, no? Tinggal bayar? Weh, di, di jeng-jeng, taning-taning. Hal-hal-hal. Tangguh bayari. Hal -hal. Lah, wala ngomong RT kok bingung, wala? Engkau sering ngatur apa enggak RT? Ijo, ya. Lah, oh, ijo. Tapi, guna namu apa, wala? Ngono, tete? Walah, walah, walah. Roto, iku. Awakmu kurangnya orang, jalo. Apa jenis pertimbangan karo aku, ni awakmu adul pedet. Ojo oh, ngono, iya tak omongi sak durungi. Ya, orang ngono aturan, iya adul do pedet. Aku tuh lapur RT. Lalu. Wah, RT. Oh. Danemu iya kedurung, teh, teh. <laughs> orang ngono, jah. Sintak masuk. Iku mengesopo sing nuku. Lho, iku wangi mengapi opo ora. Iya, iya. Iya, iya, no. Ngawur, aiko, ni, ku. Tapi, yo. Apa yang ngono, ya Ya ora, kira-kira kok ngono, tapi aku krungkrungu kok ngono. Wah. Dikurban iki pedetku iki. Ora ora. MARK, alas. Ora ora. Aja kuwatir, aku sing metong karo Broto. Tenan lho. Adekne ora ngombe kopi ndase si pecah ora mikir kok. Loh, mosok. Lah ngombe ne? Ning kene. Ngombe ne ana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, anu pindah warung kopi sebelah ya. Ning kono adem gone. Ya gaes aku. Eh, eh. Kok Apa sih? Lungguh, lungguh sik. Kona ke warung kopi ana asene kene gak ana. Lho, Padang kaya ngene kuwi. Enake warung kopi kono. Sopo gak ngerti iki Padang? Ini, di mari mantep. Gak ana asene. Bojoku ngenteni ning warung kono. Masih bojoku tak kon ngenteni nang omah. Bojo sing Bojomu mati. Aja, bojoku. Cek ta bojomu. Oh, aku lara disuntik nang teno. Aku tak pindah kono, teh. Murah ning warung kopi ning kono. Ah, lungguh sik. Eh sawangane kawan kanca. Eh, Kabare piye ya, teh? Alhamdulillah sehat. Dikin ora oh, tambah lemu lho. Oh, oh, no. Enak masalah iki. ya enak masalah. Iki broto iki. Iki broto. Broto alhamdulillah, iki. Alhamdulillah, Broto. Aku sehat. Dilungkas, dilungkas. Eh? Aku dipanggil karo Pak Camat. Alhamdulillah. Hmm. Pak Yatmin RT dipanggil, dipanggil Pak Camat. Cak Jikin. Tak dikin. Alhamdulillah. Eh? Dilungkas, dipanggil karo malaikat. Waduh. Kok ngedeni ya. Enak gurita ancu pancuk. <laughs> Iki musiman. Karo kanca-kancaku musiman. Pedetku sate dadi kurban adakno aku tok lapurna malaikat. Nobat Petok kanca ya sing sabar sing penak. Lungguh sing penak. Ayo lungguh kin. Oh, omong-omongane angel reram. Teko kan tenang. Iyo. Enak opo-opo dibahas bareng. Heeh. Enak opo rame saja iku. Lah iki Lapor. Lapor apa? Pedetku ya apa? Lho, maksudmu piye? gawa pedet loro. Lha Tekok kompong. Awakmu oh, nuda aku sing ora-ora? Lu, lu kok nuda? Mesti ni wes penduian. Kau jauh-jauh nekin? Lho. Nuda yung nuda tapi seng sopan. Lho, lho. Seng si sopan, seng si sopan. Pedet ku nasipai piye. Seng pedet weng nane gitu? Pedet, pedet seng weng nane kala nasipai. <laughs> <laughs> Iso ni? duwite kini. Eh! Iyo! Seng diharap-harap ini duwite. <laughs> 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 <yuk> Mulani kukinti Ngomong ikuti genano uh. seng ngalon alon Oh juga, susu, hmm. Dino eki aku kok Saksenono. Ha, dina iki aku emang golek ae awakmu ki karo oh, RT. Ah. Ah. Aku pengen 2. ngobrol perkara pedet. Ha. Sing podo ngerti sapa kabeh iki podo ngerti jelas masalah pedet kuwi. Iya, iya. Iku no. sing sesene awakmu lu perangkat desa. <laughs> Sini, minggu ini ya weling, aku njepo pedet kawan-kanamu, Wiro. Betul, iya. Loro. Loro, lana kabeh. Lana kabeh. Pedetnya macam gawa di gede itu. sapi. Iya, kok rego larang, kita. Rego umur orang puluh kaya, loro ya? Iya. Ya memang pedet orang puluh, hukure, sama nunggui memang pedi. Minggu, isu ya? Isu. Pedet tak tuntun kawan-kawan kita. kandang. Koko gawa. Ting, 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 ting. Metu di jalan raya. Jalan Udah, jantung. loro jantung kan yes. pedetmu. Bener omong kamu teh? Nyapo. Ruwet tiki. Sek toh, ini... Ini loh teh. Nyapo. Aku jenengnya orangnya kan ya realistis. Iya, iya, Aku ini kurang gampang percaya. Eh. Tak celok nih. Orang pukas emas. Tak kewannya pukas emas. Mantri hewannya. Iku keliru. <laughs> pedet. Pedet. Eh. Tak kewannya pukas emas. karo dokter gigi. Tiba-tiba jantung. Udah, udah. Kak kencing manis eh. teh, wes jelas iki, wes korban nih pedetku aja oh, khawatir, ono oh, RT, ngerti apa ini? Kok enek pedet oh, no diperiksa periksa nono kosmas bayaran gitu loh? Lo jenenge wong penolong pertolongan so, pertama gitu da, Kesehatanku kuwi atau darurat? Eh? Apa dengan kantor polisi lan? Lo no, malah Buk gak enak darurat. Orang nyambung pedet jek turah siji, loro turah siji. Yo loro jek turah, tak gua mulai teh. Ya tak gua mulai tak siji. Tak kanomah tak jamoni, tak matu kalau dok mangan ibu. tru wambua wis iso iso kesehatan iso iso kesehatan walah kin sore Duh, Lam, lambene muruh lha nah, aku juga kurang e. akal teh tak celukne wong dinas kesehatan kliru e, apa mantri hewan <laughs> mantri hewan iki <laughs> kerjane dinas kesehatan nyambi eh nyambi ya. nyabang iya teh iki wis jelas iki ah. nyapoh terus semesterane anakku bikin mbayar iki sik to ana RT Anak, anak, kok pedat loro itu punya karya apa ini? Tak celok ini kau dinas kesehatan, ka yuk. Lah kurungu-kurungu, ini kemungkinan kena penyakit mulut dan kuku, Pak. Jarin. Waduh, itu! Lah ini cocok karo ingin aneh. Aku ingin kan mari rapat ke Australia. Alah, alah, kacauan. Belantik-belantik, se-Indonesia ini ngelumpuh di Australia. Alah, alah, Australia pun ini belantik. Si ini ngelumpuh ini, kau tahu. Aku se-menjek jumlek urep ini, kok enek belantik? organisasi jebus sastra bereng iki lho minggat lah iso wis jelas ruwet iki pertemuan blantek-blantek wingi anda ngandani ati-ati habis ini wabah penyakit mulut dan kuku untuk hewan ternak akan melanda terus penyebab apa Penyebabnya dari mantri mang pertama iso tertular teko ternak liyane teko ternak kok? ngene hewan kewan liyane nek penyebab jarene para blantek mang iso disebabne karo sing ngopeni Gak dia lah, Ambunya bisa kayak sapi. Aku tertuduh aku jekin tok sing nulari. Lah kok malah aku jadi korban. Se ya. Aku curiga teh, aku curiga. Saya ini ciri-cirinya nah. Ayo, maaf. Maaf. Wah! Dah! Kau nah. nah. <laughs> nah, kamu sapi. Ayo, untuknya wis kalong. Wis kalong. Iki gejala awal penyakit mulut kalong dan kuku. Kalong ini kok soalnya tua? Duduknya keren penyakit. Oh iya, iki gak bisa. Gejala awal penyakit. ya kui. Lu art penyakit. Kuy apa lembolo blantek tuh? Aku keren mesti Dan e, iri, ku, ibu, ku, sing kedua sing kedua sikil ireng sikil ireng lho iki penyakit mule denku juga sikil kuwi rutu kuwi bukuku sing perkara dudu aku oh. apa kok nah. iso okay. sak iso tularan sikil aku curiga sing nular iki jiki as niki penyebab iki iki penyebab nah, iki iso ga iso kin aku yo kudu njaluk ganti rugi yo ya, nah pedet kuwi iki piye kok pedet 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 te ped anak sapa sapi le wong mbok sing mikit cilik ora bingung golek awakmu kok bingung amau kok bingung di Sopo lale pedet 3 menit sing menthili mbokne sapa tene? Le, mbokne kan gak goleki. Mbok petini dhewe. Aku ngeramot tok teh kok semel menthili pedet kuwo. Wis ora teh isek sine wae. Ya mopo iki tak laporno. Oh aku. Lho iki aku biyen ya tuku, aja gampang ngapal. Le, le, eh, gak iso aku lapor. Gak iso. Aja gampang lapor. Aja gampang lapor. Lah terus pedetku iki nasipe iki gek ana RT. Yo nek RT. Wong mlebu tahanan niku yakin yo. Iya, ora kok wong salah tok, ora wong tok. Wong tho. Wong lapur, salah omong Ma. salah ucap, mlebu bleng apa pun ditahan gelem. Oh, isa. Iku lak wong liya lek jikine ora wedi lapor, pedet be tuku dhuwit. Padha aku tak lapor ganti rugi. Lah isa. Aku laporin. Wis ga isa aku lapor. Aku wis lapor pisan teh. Gak gelem. Ganti ujab. rugi pokok. Brat, brat. Brat, lapor. Mas, eh. Eh, eh, e. e. Mas. Lapor teh. Eh. Iye, yeah. kopine sak jajane bayarono. Heh, heh, mesro wong iki.